Prajurit Surakarsa. Salah satunggaling begodo prajurit kraton Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Ayahanipun ngombyongi parden ing peranan wingking. Rumiyin, begodo prajurit menika ayahanipun minangka pangombyong Pangeran Adipati Anom, inggih menika raja putra utawi Pangeran Pati ingkang pidalem ing dalem Mangkubumen. Bergodo prajurit Surakarsa ngagem busana blangkon cemeng celeng kelungen, rasukan petak, sikepan lan clana panji werni gading, bebet poleng sabet urang, wangkingan warung koladrang, sarta ngagem sepatu pantopel cemeng lan mojak cemeng. Lebet genderanipun nami Parianom kanthi dwaja dapur banyak angrem. Prajurit Surakarsa sikep sanjata waos kanthi landian panjang. Gending kangge ngiringi lampah rikatipun sinebat Tameng Medura. Rumiyin warganing bergodo prajurit Surakarsa dipun paringi papan kangge dedunung inggih menika ing Kampung Surakarsan Ngayogyakarta. Prajurit Surakarsa salah satunggaling saka adeging budaya.